Kula nyuwun diperhatiaken nggih, dados niki sing nate-nate ngaji niku malah niki niku titik tekane nggih. Dawuh Yaltaqiyani teng dawuh napa firaqil aini ing dalem sawangane. Sawangane ngono jenenge. Jadi Allah ngendikan marojal bahro ini napa yal taqiyan. Dua mata air itu dipertemukan. Itu banyak muara sungai itu bermuara teng napa laut. Kados kali Kapuas, kali pundi-pundi ini sawangane bermuara teng laut. Yaltaqiyan di sawangane ketemu. Tapi itu semua hanya firaqil apa? Ini dalam pandangan mata. Kulo nate banyak ngaji tenggene kitab-kitab karangan Imam Razi. Imam Razi itu ulama tafsir besar ingkang menjelaskan posisi Quran sebagai wahyu yang berkarakter bahasa. Ketika Quran itu wahyu, dia mesti bener. Tapi piye wae Quran itu bahasa. Niki rungaken nggih. Jadi Quran piye wae napa? Bahasa. Jadi mungkin sampean ben gak kaget. Mungkin sampean gak kaget ngimane sampean iman mokong, ora wati paham lah iman apa? Mokong. Tapi kok anak putune sampean kok iso janggal mek Quran. Nak generasine kula jenengan ra iso jawab, kok anak putune jenengan wis ra iman mek Quran. Iman raturan, jadi gak diilmiah. Contohnya ngeten. Ketika banyak ilmuwan itu bisa dari orang Islam piyambak, dari orang Barat, baik itu sekuler, orientalis, Kristen, Katolik, macam-macam. Ketika banyak ilmuwan itu penemuannya lebih diakui secara ilmiah ketimbang tulisan-tulisan agama, itu kan menimbulkan keguncangan. Ndadekno iman iku oleng. Misalnya ngeten sing terkenal. Mungkin jenengan sering pireng. Nabi nate dawuh bulan itu ning langit ketiga. Nah, srengenge ning langit keberapa? Kok terus terakhir langit terakhir itu sing dinggoni Jibril. Nggih. Terus ketika wonten berita bahwa para NASA Amerika itu bisa naik bulan. Rata-rata kiai desa dulu gak percaya. Nabi Muhammad sing nabi nak munggah ning bulan tak-tok pamit mbek Jibril ngono wae ora mesti dibukakno yang ngenteni diintegrasi. Saiki sapa Muhammad wis sapa Jibril bukakno. Itu satu contoh. Kula dalu ngaji kalian santri-santri, kula terangaken. Jadi masalah utama umat Islam itu antara lafadz ngene lughat iku terus diimani nganggo karpe dhewe. Lha iku sing dadi masalah utama. Lughat bahasa iku diimani menurut karpe diri. Orang menurut karpe ilmiah. Contohnya gampang kan. Sampean bayangno langit itu apa? Langit itu satu wilayah, satu area yang dinggoni malaikat, satu area yang tidak tersentuh. Kemana bayangno langit itu satu area yang tidak tersentuh. Sehingga ono kabar nak bulan ning langit ketiga kok terima menungso tok bulan terus sampean ora percaya. Gue dianggap masuk wilayah sing wis wilayah Jibril. Padahal tidak begitu. Masalah istilah sama itu istilah lughat. Terus Imam Razi menjawab, sama itu istilah lughat. Jadi sesuatu yang tidak bumi ini itu namanya sama. Sesuatu yang tidak bumi ini namanya sama. Sampeyan sing nate kaji, sing numpak pesawat. Kulo nggih nate numpak pesawat sing jarak-jarak jauh. Sampeyan ndelok dhuwur nggih langit. Ngisor nggih napa? Langit sampeyan nak buka teng pesawat ing jendela. Delok ngisor ngeten nggih langit, delok dhuwur nggih napa? Langit. Sebab itu istilah langit itu hanya untuk menunjuk, istilah sama itu hanya menunjuk sesuatu yang tidak bumi. Terus Imam Razi mencontohkan Allah dawuh alam taro kaifa daraballahu masalan kalimatan kasajaratin napa thayyibatin asluha sabitun fil ardi wa far'uha napa fis sama nggih. Asluha sabitun napa fil ardi wa far'uha napa fis sama. Kalimat thayyibah iku kaya wit sing thayyibah. Ini wit kurma. Asluha sabitun fil ardi. Akare wit kurma menghunjam ning bumi. Wa far'uha fis sama. Cabang-cabange utawa dahane fis sama. Ya artinya kan sederhana to nggih. Wit kurma iku dahane fis sama. Sama artinya mosok kaya bayangane sampean sesuatu yang bener-bener gak tersentuh.
Wong dahane wit kurma fis sama. Jadi kasajarotin apa? Thayyibatin asluha sabitun fil ardi wa faruha apa? Fis sama. Sama to mriku mosok artine langit sing enggak terjangkau. Wong artine kaya wit kurma sing akare menghujam ning bumi wa faruha apa? Fis sama. Dahan-dahane utawa cabange fis sama. Sebab itu istilah sama tenggene Quran itu menunjuk satu arti yang tidak bumi. Nah, sampean delok teng munjid teng kamus-kamus mutlakul uluwi, sesuatu yang atas itu sama. Paham nggih? Sebab itu ketika ditemukan, nah ini kalau cerita astronomi, ane iman itu dibaringi mbek ilmu. Nah, cara ilmu falak, cara ilmu astronomi, bumi itu kan berputar. Ketika kita di atas, kita ngalami siang. Ketika kita di bawah, kita ngalami malam. Orang kok srengenge ambles ning bumi ini. Lah nek srengenge ambles ning bumi logikane kan mboten masuk akal. Mergo srengenge luwih gedhe, mosok iso ketelan barang sing luwih cilik. Ya tapi kenapa istilah-istilahnya kok hatta idza balagha maghribas syamsi wajadaha taghrubu fi ainin hamiatin. Nak wis wayahe sore, ben delok srengenge sawangane ya surup ning mata air. Kok anggere sore sampean delok nang gunung, nggih. Nak sore sampean teng gunung, sampean delok srengenge ya sawangane ambles teng laut. Wajadaha taghrubu fi ainin hamiatin. Lah itu jalan keluarnya apa ya? Kayak Imam Suyuti ini firaqil aini sawangane. Jadi piye wae Quran itu pakai lugat. Jadi balik ning istilah sawangane. Jadi Quran itu tidak mesti memutuskan sesuatu itu sak mestine. Sawangane firaqil aini. Ya padha. Kaya air tawar ambek air asin. Sawangane ketemu nyatane keudek-udek. Wong sangka sungai mengalir ke laut. Tapi sawangane Allah tetap bikin karakter masing-masing. Dan keduanya tetap sesuai dengan karakter masing-masing. Cara ahli kimia sadar betul. Cara ahli kimia benda, cara ahli fisika nu paham betul. Benda mbok adu kaya apa tetap mereka bawa ciri masing-masing. Kok kabeh nggawa gene masing-masing. Berarti ketemu sawangane tok hakikate ndak pernah mau napa? Ketemu. Ini jenenge firaqil. Sebab itu banyak ayat-ayat yang terjawab oleh teori firaqil aini. Gini ku sawangane. Jadi ini ku masalah-masalah ilmiah yang bisa menjawab beberapa kejanggalan, guys. Beberapa kejanggalan dohirin nas agama. Sampeyan kudu paham ngono. Mergi banyak sekarang misalnya kayak manusa itu ketika bisa deteksi janin. Ahli dokter kandungan lewat macam-macam peralatan itu nggih. USG macam-macam mak saged ngerti janin itu lanang atau wedok. Nah dhisik iki kuno ada 5 perkara sing roh apa tok, kapan udan, kapan wong mati. Terus sing ning jero kandungane wong wedok lanang apa wedok sing roh apa tok. Iki kuno ngoten. Tapi saat ini uang paling berjauh urusan mati tok. Urusan udan secara falak, secara astronomi sangat dideteksi tuh. Wong falak itu bisa ngerti iki musim rendeng, musim ketiga. Pergerakan angin sampai dulu nih perkaryaan cuaca rata-rata bener. Ya betul. Musim angin, musim hujan, musim kering. Tapi yang tidak secara ilmiah gini kuwawa. Setelah kita nentukan ora ana lanang wedok ning gone kandungan wedok manusa ro sing roh wedok sing mari keliru sampean nentokno lanang wedok. Wong apa mau dawuh wa ya'lamu ma fil arham. Hanya Allah yang tahu apa yang di rahim. Ma itu cara nahwu itu mubham. Ma itu tidak harus menunjuk laki atau perempuannya. Ma itu lafaz sing mubham. Apa saja kan bisa terkait nasib, ya. Bisa terkait kesehatan, bisa terkait gennya normal ndak. Tapi tahu-tahu kita lewat perasaan kita piyambak nentokno wae albul arham lanang wedok. Itu ini bolak-balik mulai agama rusak itu tadi. Sesuatu mbok maknani menurut karepem dhewe.
Iwak tunggale Allah dawuh wa ma min dabatin fil ardi ila Allahi napa? Wis gua kabeh sing gremet ing bumi Allah nanggung rezekine. Cara Allah mulai ambekan ya rezeki, sampean ngirup oksigen ya iku akal-akalane sampean bang rezeki dhuwit iki. Sehingga ketika kira di dhuwit terus janggal jare wa ma min dabatin fil ardi ila Allahi rizqu apa aku ra di dhuwit ra di beras. Nah, iku jenenge maknani Quran menurut karpe dewi. Lah iso maring rusak tatanan bolak-balik terus nuruti karepe napa? Dewi. Salah monggo-monggo, Pak. Ya Pak Priti sambut. Nggih, monggo-monggo. Kula baleni nggih. Niki dirungaken sanget nggih. Jadi ada masalah-masalah agama. Sing tahu-tahu kita punya pengertian menurut karepe dhewe. Ngene ku wau, misale wonten dawuh wa ma min dabatin fil ardi ila ala wahiris kuha asal jenenge dabah. Pokoke makhluk urip mesti dijatah rezeki masing-masing. Rezeki ku cara Allah mulai ambekan udara, kesehatan, sampean gak diantem tsunami, gak diantem gempa niku rezeki. Tapi manusa di bayangan dhewe rezeki ya dhuwit. Duwe beras kathah. Nak panen kathah. Tapi manusa itu pengetahuane manusa mulane jare pengiran wa kanal insanu zaluman jahula. Manusa ujung-ujunge iku ya zalim ya bento. Jadi jahulan ora jahil iku maknane bento. Nak jahulan banget bentone. Lah kok mboten bento sepundi? Ketika sampean nganggep rezeki ku artine duwe akeh, pangeran ngelingno, duwe akeh kowe setruk yo ora iso nikmati. Ya sumpah. Nggih mboten. Ketika kowe bayangno rezeki iku beras akeh apa-apa akeh. Terus kowe kecelakaan utawa duwe penyakit-penyakit apa ya sumpah. Sebab itu Allah ngendikan masalah rezeki itu masalah potensi kecelakaan. Makanya Allah ngendikan teng surat Isra iku manusa oleh ngelingno nganggo teori potensi. Afa amintum ayaksifamikum janibal barri. Allah ngelingno kowe kok nang bumi ngerasa aman, iso wae ujug-ujug ana tsunami. Iso wae ujug-ujug ana gempa. Misalnya kayak saiki selamat, iso wae kapan-kapan ra selamat. Sampai tegene surat Isra itu diulang-ulang. Afa amintum ayaksifabikum janibal bari aw yursila alaikum qasfam min khasifam di bulan bal ini. Kowe kok ngerasa aman ning bumi, iso wae setiap saat kowe kena angin liung, kayak angin belitung. Kowe ujug-ujug kena macam-macam, kena tsunami, kena gempa. Lah teori ini yang sing dadekno manusa iku syukur. Sakjane kita umpama anut Quran iku urip ku ya gampang syukur, tapi ya ora gampang kebablas. Manusa ora ngoten to nggih, numpak pesawat sawangane rawan kecelakaan. Nak dong-dong ning omah sawangane akeh slamet. Lah wong Aceh pas ning omah kabeh kena tsunami sedina 100.000 ludes. Nggih betul. Tapi manusa kedikte jahule bentone wow. Sawangane kecelakaan ana numpak pesawat, ana numpak agam air sawangane kecelakaan. Nak ora sawangane slamet. Lah wong Aceh ning omah kabeh kena tsunami entek. Tiang Jogja ning omah kabeh kena gempa 5.000 bablas. Iku jenenge jahula. Menurut saya akeh betune. Begitu juga menyangkut hal-hal yang lain. Mulai Allah ngelingno. Ya tuh galerian sederenge era tsunami Aceh sampean bayangno wong kerem ning laut nggih mboten. Saiki entek teori kerem ning laut. Wong Aceh ning darat kabeh. Mati nek kerem manusa bento. Yang saking bentone nyongkone jenenge kerem ngenteni ning laut. Pengiran ngelingno jare sapa? Tsunami ya, kerem tapi ning darat nggih mboten. Jadi pengiran ngelingno bolak-balik. Kula nate ngaji teng Jogja ngoten. Manusa ku bento, saking bentone iku nak ngomong ya karepe dhewe. Mulane ketika Allah nurono innallaha la yastahi ayyadriba masalam ma ba'udutan. Allah iku gak izin nak sekedar nyontokno barang-barang cilik kaya nyamuk. Tapi manusa saking bentone ngoten, ambek macan wedi. Kesane diterkam macan mesti mati nih. Ambek badak wedi. Kesane diterkam badak ku akeh mati. Padahal sedikan, rata-rata wong mati mbek kuman, barang sing cilik. Nggih mboten. Kabeh ahli medis, ahli ngerti rak wong jarang. Wong sing mati dicetrekam macan menawa lain Nabi Adam sampai kiamat kena diitung, nggih mboten. Nek nak mati mbek kuman. Rak barang cilik. Nggih mboten. Tapi manusa wedine rak mbek barang-barang gedhe. Ana macan do mlayu. Jare sapa saiki wong mati kok pitik flu burung ngono.
Lha iku betapa bodohne manusa, gara-gara macan budi iso nyakar kowe wedi. Tapi nyatane macan mboten mateni. Sing mateni malah penyakit saka pitik trimo flu. Lha iku betapa doluman jauh lah. Dadi manusa iku ngomong-ngomong kira-keliru. Mok sawangane tok. Blunder. Olane pangeran nak nyipati manusa wis dolim pintu. Maka al insanu doluman apa? Jauh lah wis dolim napa? Pintu. Menjenak dituruti ngoten klira-kliru. Jadi ngomong jebule klira-kliru. Paham ya? Iku sakniki kok sampean ketambahan ilmu anyar sesuatu itu ana sing kaitane napa fira'il aini muk sawangan. Sebagian ilmune manusa ya mau nuruti napa sawangane ora nganti tok ilmu hakikat. Sebab itu cara ilmu tasawuf terus ilmu dibagi telu wonten syariat, wonten tarekat napa wonten hakikat. Mergo nek umpama nuruti syariat tok wong muk sawangane tok. Ya sawangane wis salat wis sujud. Jebule atine ra melok sujud. Atine berontak ene pangeran. Artine sujud kan wong tunduk kabeh ning khairihi wa syarrihi minallah. Jebule sawangane sujud tapi grundal-grundal mek pangeran. Jenis sawangane. Mulane terus wonten ilmu hakikat ora oleh mau nglakoni syariat tok kudu ana hakikate. Muga ora ana hakikat ya ngoten niku wau. Mau barang mau amen sawangane tok. Sawangane sedekah jebule bar gaya mek unda-unda. Jadi sampai nak nganggo ilmu hakikat kan ngerti, manusia mau koyo dakon. Jadi sampai sedekah carane ikhlas itu gampang, nemen gampang. Cara sampai nganggo ilmu hakikat ikhlas itu sesuatu yang sangat mudah. Malah kowe ora ikhlas itu sing janggal. Lho nggih kula sering ditangkliti, Gus ikhlas kok angel. Lho cara aku malah gampang ikhlas timbang ra ikhlas gampang ikhlas. Kowe anggere ikhlas angel berarti ilmu untuk syariat tok. Nah ilmu mesti hakikat mesti ikhlas, bukan mungkin ra ikhlas, mesti ikhlas. Misalnya ngeten. Kula niku gadah dhuwit 10.000. Nggih, cek dhuwit, cek ilmu, cek derajat. Gadah dhuwit 10.000. Sampean kalau menurut pandangan syariat, karena dhuwit itu hasil dagangane jenengan, ya wae jenengan. Oleh tiyang disekakno jenengan wae jenengan. Gara-gara sampean ngrasa wae lho, nak dikekno wong ya abot. Nak sampean sedekah ya ngrasa iso ngundat ngundat. Lah awalnya sampean melihat itu secara ilmu hakikat, dhuwit iki wae Allah. Wae Allah ya wae Allah ora wekku, titipan. Dikekno wong ya wae Allah dolanan mau ning nggonku, saiki ning nggone dhekne kan selesai kan. Mulane jare hikam kula tak kenang jan hikam. Cara hikam wong ra ikhlas pintu-pintune wong. Enggak cara hikam logikane gampang. Jadi hikam motivasi ikhlas itu nganggo ilmu hakikat gampang. Ngeten redaksine. Kaifatat lubul ajro mimman huwa muhtihi ilaika. Utekem lho buta kok ndi? Kok njaluk opah mbek wong sing ngeki hadiah ku piye? Contohnya ngeten, sampean tak kei dhuwit 100 juta. Tak kei. Sampean tak kon dagang. Bareng tak kon dagang sukses badi. Bareng badi yo opah ning aku. Kan lucu to nggih, wong sing ngeki hadiah kok malah dijaluki opah. Jare hikam wong Islam iku iman, iso salat sebab taufike Allah. Iso haji sebab taufike Allah. Kita iso ibadah sebab taufike Allah. Bareng awang ngeki taufik kok dijaluki opah. Lho nuntut opah ambek wong sing ngekeki. Lha iku lucu ta ora lucu? Masuk akal ta masuk akal? Jadi sajane gampang supaya kowe salat ikhlas yakin ya Allah salat kula sebab kersane jenengan. Nggih pun apa yo apa wis isin dikek hadiah salat pira-pira to. Sing mareke nuntut mergo GR ujub. Aku iso salat. Nek iso salat berak swarga lho ujub. Berarti bolak-balik kenapa kita ikhlas susah? Mergo awale ilmu mbok awal ilmu syariat. Nek cara ki awale cara melihat ilmu hakikat ikhlas ku gampang. Nggih mboten. Mboten kuwi jadi tenan. Kira gampang kudu ikhlas jenengan ilmune kula sampean rasakno sih. Dadi ikhlas kudu dimulai kok ilmu hakikat sih. Iku gampang. Kayak kula misalnya mulang, ya Allah jenengan negeri kula ngalim, negeri kula saged mulang. Berarti jenengan maringi kula saged ibadah. Selesai kan? Tapi nek nuruti syariat. Wah, guru sak huruf gaji 1000 dinar. Terus gampang gremeng kan kula.
Ngaji gak dihormati, nyangoni sithik ora karu-karuan. Mana gara-gara pertama mandang sing nganggo syariat, aku mulang. Berarti berhak untuk alfu napa? Dinar. Wong jare ala-ala jare mulang sak huruf ditarik pinten? 1000 dinar. Paham ya? Tapi nak pertama nganggo ilmu hakikat, aku mulang ditakdir pengiran, ditakdir di kesempatan ibadah. Ampun kok nganti nuntut, terus ora kepikiran, jenenge nuntut, jenenge ngudat-ngudat pun mboten apa? Kepikiran. Paham nggih? Dadi saiki dilatih carane ikhlas piye anut ilmu hakikat. Ilmu sing awale wis anut ilmu napa? Hakikat. Nek kowe ya pertama nganggo syariat, ikhlas meksa kowe. Mesti bukti to, sampean ngrasa di dhuwit, ngrasa nglakoni salat, ngrasa mulang, tak ulang tenanan. Jebule rapati ngurmati aku. Ya tersinggung. Lho nak tersinggung tiyang ikhlas mboten menyangkut ngoten. Ora pantes Quran diulang kok kowe terlambat, Quran diulang kok kowe guyon. Mergo piye standar Quran diulang kudu idza dzikrullah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatuhum. Kan benten to nggih mboten menyangkut pribadi tersinggung mboten, tapi supaya Quran itu bener-bener zadatuhum napa? Iman. Anak tersinggung wong syariat ono, gak ngregani wong sepuh. Nak sing kiai jare gak ngergani kiai, kok bareng umur tuwa gak ngergani wong tuwa. Malah nyiksa ati to. Tuh. Sampeyan nganggo ilmu hakikat selesai. Ora kepikiran. Mulane cara sing aran hikam, sing aran ikhlas itu gampang. Sing mari angel kowe iku nganggo ilmu syariat. Jika kowe ngrasa ujug, iku mau dhuwit iki wekku. Ngalim ilmuku. Ono masjid iki tanpa aku ora dadi masjid, sehingga gak dadi imam gremeng tenan. Lah awale nganggo ilmu hakikat, ya Allah jenengan Rahman tenan. Negdir kula saged ngamal dadi pengurus takmir, negdir kula saged dadi panitia tak. Kok misale sing dadi imam wong liya, kula alhamdulillah Gusti sakniki masjid rame, cik imame kula cik mboten penting. Butuh kula nu ramene masjid. Wong kula pengurus takmir maksudnya ngrameni napa? Nah, takmin zaman akhir ngerameni masalah. Jadi masjid tetap gak rame, masalahnya apa? Rame. Kan iya, sembarang. Maksudnya takmin masjid itu ngerameni masjid, bukan ngerameni masalah apa? Masjid. Paham ya? Jadi fi ra'yil aini ing dalam pandangan yang beripat. Bainahuma barzakun. Bainahuma iku tetep ing dalam antarane bahro ini. Bainahuma iku tetep ing dalam antarane bahro ini barzakhun utawi pembatas. Hajizun. Mau mun kula terangaken. Jadi hakikate antarane air tawar mbek air laut itu ada hajiz, ada faktor karakter masing-masing enggak saling terganggu. Fabi ayyi ala rabbikum mongko kelawan dine pira-pira rahmate pangeran loro ira tu kadibani gorono sira loro. Yakhruju minhumal lu'lu wal marjan. Yukhraju bil bina lil maf'ul. Jadi sebagian qira'ah itu diwaos yukhraju minhuma. Bil bina lil maf'ul wal fa'il lan fa'il. Berarti diwaca yakhruju minhumal lu'lu wal marjan. Kadang diwaca yukhraju. Ai min masmu'ihima tegese saking kumpulane bahro ini. As-sadiqi kang beneri fi ahadima kalan sesujine bahro ini wa wa te wahid wa al milku iku segoro asin. Apa sing metu al-lu'lu wal marjan? Al-lu'lu apa mutiara? Wal marjan lan perhiasan. Khirzun ahmar au sigharul lu'lu. Wis wae gampangane nama-nama mutiara. Fabi ayyi ala rabbikuma tukadziban. Walahul jawaril munsha'atu fil bahri kal alam. Walahu lan iku tetep kedue Allah. Al jawari utai pira-pira prau. Ail sufuni tikse ay sufunu tikse pira-pira prau. Ay sufunu tikse pira-pira prau. Al munsha'atu kang den wujudna. Diciptakan. Ail mukhtasatu tikse ingkang diciptakan fil bahri ing dalam segara. Kal alami king prau mau koyok gunung. Apa meneh sakniki anggere prau ki koyok gunung. Riyen prau niku cek cilik-cilike pangeran nyifati koyok gunung. Saiki prau gede-gede. Tapi gini, apa jamin selamat? Ini wow manusia kedikte mbek sawangane. Nak praune gede, teknologine canggih, sawangane selamat. Nak perahu konting sawangane kecelaka. Nah, genane senopati kapal canggih,
kecelakaan. Si perahu kunting udah selamat malah sing nulungi. Terus kena pangeran itu surah pangeran ora kena diatur. Lah genane wong sing ning segara ora kerem. Sing tengok-tengok ning Aceh ning darat malah napa? Kerem. Nak sampean mulane wae nggih tenggene surat Isra kula duduhaken. Dadi pangeran ngelingno nganggo teori kuwalik. Iku nganggo teori potensi musibah. Sampai ngene dilingno afa amintum ayakhsifa bikum janibal bari ayursila alaikum khasba ayursila alaikum qasifam naru di bulan baleni. Kowe kok ning bumi ngerasa aman. Setiap saat iso wae ana tsunami, setiap saat iso wae ana gempa, ana angin beliung, ana macam-macam. Jika manusia itu tidak pernah lepas ngerasa butuh berlindung ning Allah Subhanahu wa taala. Selama ini kita kan mboten to, nek numpak pesawat oleh ndonga entek-entekan. Kesawangane parak musibah. Nek ning omah sawangane aman. Paham ya? Nah, itu manusia, itu dilingno pangeran, tidak boleh begitu. Kita harus selalu duwe khauf. Because setiap hidayat kayak ngoten. Sawangane kena sregep salat itu wis koyo para pangeran bebas maksiat. Iso wae pangeran ndadekno wong alim ahli ibadah kecelakaan iki kada. Tujuane napa ben wong ora iktimat alal amal, cara hikam wong ben ora tetanggenan mbek amal. Lah cerita-cerita teng Duratun Nasihin nek kiai bar sesuk top-top kiai. Ning akhir hayate iki selingkuh wae mboten sejarah. Manusia ku gampang akal-akalane. Kuat cerita-cerita seorang ulama, seorang abid ibadah puluhan tahun akhirnya kecelakaan. Iku nunjukno sing penting wong ku berlindung ning Allah Subhanahu wa taala. Mulane jare sing aran hikam wong anggere entuk makom fana. Makom fana makom sing wis gak iso ndelok awake. Iku jek rawan ujug. Ini wow. Misalnya ke sholat ngerasa ya Allah, kula pun sholat jenengan tampi, kula pun zakat jenengan tampi. Sing mari muni kula, sing mari rawan kira ikhlas. Mbok sekali-kali mulane jari hikam. Masalah utamane kita ora eling pangeran, eling khazun nafsi. Jajal elingem dimulai ke pangeran, terus ape ra ikhlas wae. Ya Allah jenengan nekdir kula saged sholat. Jenengan nekdir kula purun zakat. Muni alhamdulillah Gusti kok saged zakat. Wis gak kepikiran kepengin dimatur nuni kepengin entuk swarga. Tapi nak cara ngomong muni kula. Wis tak kei zakat jemlete aku. Aku salat bolak-balik rezeki tetep seret. Wah kula rawan kakean nuntut. Nggih mboten. Aku ndonga-ndonga oleh Gus tetep ae tokoku bangkrut. Muni kula marai masalah. Mergo mari roh hadun nafs. Cara bahasa sing rohi sampean mari ujub muni kula mari napa? Jajal sampean pertama nyebut kok kata Allah. Alhamdulillah Gus kula diparingi Allah utawa Allah maringi kula ngeten. Maringi arto kula kathah. Ya Allah nyukani kula taufik burun zakat. Wis ora kepikiran apa udah tapi. Gimana? Mergo kebesaran Allah ini akan melumat ujube sampeyan. Paham ya? Gampang tuh saat ini apa sama ikhlas? Ini gampang, ikhlas itu gampang. Semari angel awalnya buat bangun berbasis ilmu syariat. Katanya radun itu. Kepengen ikhlas kok dibangun berbasis itu syariat. Kabeh mana aduni. Mulanya dari hikam, kowe itu mau wiridane Nabi ono nyebut aku. Mulanya darani hikam, orang yang paling ngerti rahasia ikhlas di hikam. Semua wiridan yang diajarkan ke kita itu tidak ada yang nyebut aku. Enggak ada wiridan hamidullah, saya muji Allah itu tidak ada. Ya langsung alhamdulillah. Wiridan tasbih ngoten subhanakallahumma bihamdik subhanallah. Tidak ada nabi ngajari sabbahtuwah hamd. Karena aku muni kula maca tak rawan ujub, angger muni kula rawan. Iya bener. Semuanya agama ngajari ku gak nyebut kula. Itu jenis makom fana. Terus diterkenal oleh hikam istilah makom nopo fana. Yaitu tidak pernah nyebut kula. Jadi dia nggak eling pangeran ya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Angger kula iku serawan ujug. Kecuali masalah elek malah kau nyebut astagfirullahaladzim kula akeh dosane juk sepuro Gusti. Bener nek elek akonillah. Ben ora ada seged gede. Mah apik dilakoni kula salat Gusti. Kula zakat. Wah akhirnya dasi gede. Kowe tuh mau ana wiridan sebarang-barang apik ana kata kulone ayo. Ngoten enten.
Ya alhamdulillah subhanallah. Ya ora karepe. Waca-waca teh ora napa. Arep saya tak terangno kenapa ora nyebut kula. Iku ana sirine. Ben dua ujub, dua khazun nafsi. Iritan la khola langsung la khola wala quwata illa billahil aliyil azim. Subhanaka wa bihamdik subhanallah wa bihamdi. Kula lereni. Kecuali ngaku dosa bener Robi ini zalam tuh nafsi. Benda saya gak gede, nak salah lah muni kula. Bener muni kula salamat kakak nuntut. Yang jare hikam napa kaifatat lubul ajroh mimman huwa muhtihi ilaika. Oke kok nuntut ganjaran mbek wong sing ngekeki hadiah. Cek mursalem, mursal jadi. Nah, kita ini kan lucu tuh, kita mulai cilik diajari tauhid, iso salat kersane Allah, iso zakat kersane Allah, iso haji kersane Allah. Bariku njaluk Allah opah. Jika piro-piro to nggih. Kok njuk napa? Opah. Gampang to ikhlas to. Al-lu'lu' wal marjan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Walau lan itu tetep kedhi Allah al-jawari utawi pira-pira prau sing al-munsaatu fil bahri kang ing dalam segara kala alam kaya dene pira-pira gunung. Aikal jibali kaya dene gunung. Apane izuman gedene. Dadi nak azman ku artine balung. Nah macane niku izuman apane gedene. Utawa uzman apane gedene. Wartifaan lan dhuwure. Fabi ayyi ala rabbikuma tukadziban mongko iku kelawan dine pira-pira rahmate pangeran ira loro tukadziban igorono sira loro. Kuluman alaiha fanin. Kuluman diskabani wong alaiha kang ing atase art. Ayil ardi tekse ing dalam bumi minal hayawani sing pira-pira hayawan. Pokoke kabeh sing urip iku fanin iku bakal rusak. Kabeh ben sing urip bakal rusak hal iku tekse kabeh iku rusak. Maksudnya rusak nu nggih mati. Wa ubira lan den takbirno biman kelawan kataman tagliban karena menangno lil ukola kedhi wong sing duweni akal. Mestine nggih sinten mawon sing ning bumi ku rusak cek manusa cek kewan cek napa mawon. Tapi di istilah man padahal man kangge manusa. Iku tagliban apa lil ukola. Wa qalan tetep wajib rabbika apa wajib zat ira. Edzatuhu tikzatu rabbika. Dzul jalali kang duweni keagungan ayil azumati tegese kang duweni keagungan wal ikrami lan kemuliaan. Jadi pada akhirnya sing langgeng namung Allah Subhanahu wa taala. Lil mukminina kedhi pira-pira mukmin. Bi an umihi kelawan pira-pira nikmate Allah alih ing atase mukminin. Fa bi ayyi ala rabbikuma tukadziban. Mongko kelawan dine pira-pira rahmate Allah tukadzibani gorono sira loro. Yas'aluhuman fis samawati wal ardi. Ya kan bener Quran. Kalau niku nggih wacana surat wae sih, menyangkut potensi azab. Jadi sampean saged nulis ayate. Nggih niki tahun baru nggih. Jadi sakniki sampean niati carane ikhlas. Tadi gampang kan ajaran kula. Diwarai carane ikhlas ora ikhlas banggune. Jadi potensi azab nggih. Jadi sampean ben gampang syukur. Misalnya ra duwe ra napa-napa, tapi sampean gampang syukur ngoten. Setiap saat itu saged wonten azab. Entah gempa, entah tsunami, entah nopo mawon, sehingga dengan nyatanya ada itu sampean sakit nopo syukur. Padahal potensi itu ada. Niki nak tenggene surat Isra ini mulai ayat 67 ya, 67 ngantos 69. Jadi dibolak-balik kata-katanya pengiran di bulan bal ini. Mulai wa idza masakumudurru sampai afa amintum ayakhsifamikum janibal bari ayursilaikum khasiban. Terus kadang nopo Fairsila alaikum qasifam minar ris. Bahwa ini di bulan baleni. Mulai ayat 67 sampai ayat 69. Wa qalan tetep wajhu rabbika apa zat pangeran ira zatu dikse zatu wajhi rabbika dzul jalali kan duweni keagungan wal ikrami lan kemuliaan. Fa bi ayyi ala rabbikuma tukadziban. Yas'alu nyuwun hu ing Allah. Ya selalu nyuwun hu ing Allah sapa man wong samawati kang dalem pira-pira langit wal ardi lan bumi. Ayanti ku tegese njaluk kelawan ngucap sapa man. Binutken mesti niki. Napa niku? Binutken apa ya ngangge ya? Binutken au halin ngoten. Mestine mboten ya, maksudnya tafsir jalan ngeten, cek jaluke iku binutken kelawan pancen ngomong diucapno. Awak halin itu nganggo napa? Tingkah.
Wonten enten sing lagi, Pak. Wonten nggih. Oh nggih bidutkeun mestine niku maksudnya niku kan jaluk bilisanil hal au bilisanil makol. Nah, itu mriki maksudnya jaluk iku loro, iso jaluk bidutkeun. Memang melafatkan kata jaluk au halin. Orang ngelafatno jaluk tapi napa gayane gaya napa? Jaluk. Binutkeun kelawan kaucap. Au halin utawa kelawan tingkah. Jaluk iku iso kelawan muni jengon utawa tingkahe jaluk. Kados Nabi Ibrahim ketika diobong Namrud, Jibril dugi, ya Ibrahim, kamu minta apa? Akan saya sampaikan kepada Allah. Jawab Nabi Ibrahim kan ilmuhu bihali yuhni an soali. Allah wis pirsa keadaanku, iku wis dadekno aku ora perlu jaluk jenenge hal. Ilmuhu bihali yuhni ini napa an soali. Maing perkara yahtajuna kang dadi ini wulan Muharram. Dengan tak warai ilmu ikhlas. Jadi paham ya, ilmu ikhlas niku dimulai kalau baleni malah ya, dimulai sangka ilmu hakikat. Lah kabeh ilmu hakikat itu buak khadzun nafsi, buak kata kula. Go kula ndadekno ujub. Paham ya? Kabeh ilmu hakikat buak kata kula, mergo kula ndadekno ujub. Lah kowe ambek Islam bangga upe ujub piye? Misale kowe nganggo ilmu hakikat. Kabeh ilmu hakikat tak ngeten iki. Alhamdulillahilladzi hadana wa ma kunna linahtadiya laula an hada. Dadi sakjane sampean cara nganggo ilmu hakikat mesti ikhlas. Alhamdulillahilladzi hadana bedino ora mbok pidatokno nggih. Tapi ora mbok jiwai, tetep ae ngrasa kiai, ngrasa Islam wis suwi. Pokoke anggere jek ana kata kula mari rusak. Jajal ki ora usah muni kata kula. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hada. Alhamdulillah cah diparingi iman Islam. Umpama ora diparingi nikmat Allah ora bakal kita iman ora ngarah sampean kepikiran nuntut. Nah, ning atine sampean ilmu ngoten kan ora ana kepikiran nuntut. Tapi nek muni kula. Wis kakean penuntutan nggih mulai umpama Islam mulai cilik nganti tuwek nyai ora sugih-sugih ana Islam anyaran. Kok Cina-Cina masuk Islam terus sugih. Kene Islam mulai cilik ora sugih-sugih kono Islam anyaran. Jadi Islam dibanding-banding ana kiai anyaran langsung melejit juga ki kiai 10-an tahun gak wis gak sugih-sugih. Kene kiai wis ora dirgani kono kiai anyar dirga. Aku anggere kula mari hasud, mari drengki. Lah wis muni Allah pun ilang drengki. Gusti alhamdulillah mulai alit nganti tuwek jenengan negeri kula dadi kiai. Artine wonten fungsine kangge aku. Alhamdulillah Gusti. Wae gak muni kula aman. Itu jenis fana. Fana maknanya rusak, maksudnya membunuh, melumat semua khazun nafsi dibunuh betul. Kata kula kecuali barang elek. Mulane jare hikam tita ini agar barang apik mesti ora ono kulane. Nabi nak mari wiridan subhanallah alhamdulillah. Tapi nak barang elek kon nyebut kula, Robbi ini dzalamtu nafsi, astaghfiruka wa atubu ilaih. Tapi nak wiridan subhanallah gak ono ajaran Nabi sabbahtu wa hamidtu wa kabbartu. Ora ada. Wiridan langsung subhanallah alhamdulillah. Mereka agar menit tuh mari ndase gede. Wis pokoke gampangane ngoten. Nah, nek bar ikhlas gampang. Paham gitu. Jadi ikhlas itu mboten bulet. Kayak bayangane sampean wangel ikhlas. Lah mari kowe nganggo bahasa syariat kowe mbok ikhlas ya angel lho. Dhuwitku tak kekno kowe. Bar ngono nglatih ikhlas kakuati muni kowe wis dadekno ndase gede. Muni kowe wis pelecehan posisiku ngekeki kowe digeki wis ndek to wis sitok ndase gede sitok dinakno to nggih. Dene nak posisine nyebut Allah. Duwe Allah dititipno ning aku saiki mbah sesuk. Aman to nggih ora pati ndak kok aku nggih. Ilmu ki ngoten. Lho kula sering kula mboten sombong, sering jasarang tanglet kula. Gus jenengan iki nom sawangane gak beban. Iya yo ora beban kok. Beban piye? Ora piye. Kanca kula kan tesih kata to latihan kiai nek digedhi wong kepikiran. Nah kula sami sekolah darah blas. Mboten kepikiran blas. Wong wis apa nganti digedhi tak pikir. Agar sampean mikir manusa kabeh makhluke Allah, kabeh manusa dikersakno pangeran. Nek wong gedhe ora manusa tak anggap ra ono ngono ae. Wong sing penting rodi wa anhu marodu, ana sing penting ridane pangeran. Nah sampean digedhe wong kepikiran mergo nganggep manusa iki ono cek penting.
Berarti makom jendek nganggo manusa napa? Suwe kepthokno Allah tak entek kabeh. Malah dari pangeran ala bi zikrillah tatmainnul qulub. Sing marai ati kemrungsung ku mergo eling manusa digedhengi wong tersiksa. Nek disenengi wong beban. Salami templek wong akeh beban. Nek digedhengi mergo kowe jek eling manusa eling pangeran wis selesai. Nggih to eling Allah kan selesai to. Kabeh kersane Allah, sing gedeng kersane Allah, sing seneng kersane Allah. Sekolah njaluk muga-muga dadi apik sedanten selesai. Mulane ala bi zikrillah tatmainnul. Mulane kula nak guyon ning kanca-kanca, kowe sampeyan nak mati rak nangis. Mergo wedi nasibem swarga ta neraka. Nek aku mah mati nangis. Kabeh ora ngoten niku, kowe nangis perkara wedi mlebu neraka. Lah nek eling pengiran kan mboten. Ya selesai to, Gusti kula zaman urip nggih ambek jenengan, kok ambek mati nggih ambek jenengan, ambek sinten malih. Ya iku inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Iku kula salat nggih krana jenengan, kula ibadah haji nggih krana jenengan. Kula zaman urip sing uripno jenengan, mati daerah fakir jenengan malih iki pun biasa mawon. Nah, ini biasa-biasa mawon to nggih urip nggih ambek jenengan kok mati nggih ambek jenengan. Semare ki bingung mergo mikir hazin nasibku piye akhirnya pe mati gak menapa malah meni nasib malah lara kabeh. Ya jenenge ala bi zikrillah tatmainnul qulub. Wong sing eling Allah iku ati ayem. Ya damai. Ya jenenge ilmu hakikat. Nah, cara istilah ilmu tasawuf diarani makom fana. Makom sing wis membunuh betul hadun nafsi. Sing berbau-bau hadun nafsi. Saya siapa itu? Laireni. Gampang tuh gitu. Tahun baru hijriah warai carane ikhlas. Minal kuwati saking kekuatan ala ibadah ing atas ibadah. Ala ibadah ing atas ibadah waris kiran rezeki wal maghfirati lan pengepuranan wa dzalika lan salen mengkono ibadah rezeki lan maghfirah. Kullu yaumin huwa fi sya'an. Kullu yaumin ing dalam saben-saben dina waktu ing saben-saben wektu. Wa ta'ala fi sya'an ing dalam kehendak. Maksudnya setiap saat Allah itu dalam keputusannya. Saat ini ada orang melarat, ujuk-ujuk ditekdir orang sugih ditekdir apa? Melarat, ada BTS ujuk-ujuk jadi orang ibadah, ada kiai jadi orang rusak. Setiap saat Allah bisa molak-malik keadaan. Mulane teng kitab-kitab kathah cerita ana kiai bar sesa ibadah kaya ngono ditekdir jatuh. Ana mantan BTS dadi wali. Iku nunjukno ben wong eling nek Allah teh. Ya ora ono gledek ora ono jos iki biasa-biasa mawon. Umpamane biasa waktu izuman tasa waktu siluman tasa wis wayahe. Mulane antike hikam pertama ngarang. Kata pertama hikam ngarang kan min alamatil iktimat alal amal nuksonur roja inda wujudis salal. Hikam pertama dibuka mbak alamate ke tetanggenan be amal. Iku kowe rapati roja ning Allah nak bersalah. Di misalnya kaya santri yang ngoten iki, nak ibadah terus tahajud sawangane para pengiran. Tapi sekali maksiat, saling ngambung rondo ngrasani wong, langsung kabeh pengiran ngrasa salah. Wis rapati rojak ning Allah. Jare sing aran hikam. Kowe ku nakalan mbek pengiran. Pas maringi kowe ibadah kira pati syukur. Pas maringi dosa kowe eling. Anjen padum iku kepengin enak terus. Sebenarnya kita ini kan punya masalah klasik, dipek menangi dhewe. Mulane dari Imam Ghazali ini penting ilmu ini mumpung bulan Muharram kalau jenengan tak ulang. Misalnya hari ini, satu hari ini saya tadi ditakdir sholat subuh. Habis ditakdir sholat subuh saya tadi juga ditakdir sholat zuhur. Ditakdir sholat asar. Bar sholat asar kalau ditakdir ngaji. Bar maghrib ya kalau sholat. Badhe niku misalnya kalau ditakdir maksiat. Maksiat itu sesuatu yang nyata, tapi taat ya sesuatu yang nyata. Tapi manusia ketika tahu maksiat, sawangane kaya Allah ora ngekeki rahmat. Mulane dari Imam Ghazali mintal bisi iblis. Dari Imam Ghazali termasuk godane iblis. Wong soleh-soleh mau dielingno dosane tok. Sehingga menghancurkan rasa syukur. Lah rasa syukur iki wis hancur, akhire wong gak nyaman mbek pengiran. Lah ketika wong gak nyaman mbek pengiran, setan wis menang. Mergo wong gak nyaman mbek sinten? Pengiran. Jadi gampangane wong kon ngeluh. Soalnya sampean dadi kiai, tahu salah pisan mau meneling terus salah. Jadi Imam Ghazali lha kok ora eling tok atem, kowe ditakdir salat, ditakdir zakat, ditakdir purun ibadah. Lah nek wong wis ora nyaman mbek pangeran mergo ngrasa salah terus iku setan menang.
Mulane dalam cerita Kiai Barsiso, cerita ini sebagian ulama darani maudhu palsu. Tapi saged didamel itibar. Jadi ono cerita Kiai Barsiso kiai sing ibadah terus. Setan ganggu kakuati. Juratun nasihin, setan ganggu kakuati. Cerita ini bisa palsu, artinya sebagian ulama darani maudhu. Tapi rata-rata ulama itu hanya iktibar, nggo perbandingan. Bareng ngoten duwe niku ibadah sungi. Ijek kalah mbek santrine. Setan ganggu kaku ati. Akhirnya setan mendo-mendo dadi santrine. Wabah ibadah kiai ini dikalahno. Misalnya kiai ini tahajud mulai jam 3, setan mulai jam 11. So, ditandingi. Misalnya kiai ini lumane 1.000, setan sudah kowe 500 juta. Pokoknya kalah terus. Tandingi. Sesuk takok iki. Dong, aku ibadah ngalah-ngalahno aku. Resepnya apa? Wes setan pancen maksudnya setan ben takok. Niku ya iku lho nate maksiat. Wong ngriling maksiat kula ngoten, ape salat leren mboten sedoler. Oh. Ape turu ora sedo turu. Akhire kula ibadah terus. Nah, jenengan kepengin niru kula nggih kedarate maksiat. Hasil ya ini saya penasaran kok pengen ibadah luwes sangka biasa. Maksiat apa, Jung? Ya selingkuh ya, keduren. Kan sira aja paran. Mateni wong. Nggih paran jeung paran. Akhirnya nyabu. Ngeflame mau dia. Gimana mau dia kan sedengan. Ayo jeung cocok guys sedengan. Akhirnya golek warung minuman. Nah, warung minuman rata-rata mulai dia nih bakulnya beda. Namanya delok teng kitab Durratu tadi. Bareng minum ngeflame mboten sadar. Bareng minum merkosa. Bareng merkosa bojone sing adol minuman teko, muring-muring dipateh sempurna. Jadi bar minum merkosa mateni di. Sebab itu ulama itu nak darani dosa paling gede gua mulai sih darani zina, darani mateni wong, tapi Quran bakas-bakas malah minuman. Malah niku teori ini ilmu ke. Quran itu nak bakas rata-rata king sebab. Jadi mateni wong dibakas Quran itu ya aja mateni ini, wala tak dulu aja mateni. Tapi nak bakas minuman di bulan balen ini. Karena sebetulnya sampai nak dulu tentang berita-berita kriminal itu kan seorang pemuda mabuk membunuh orang, seorang pemuda mabuk bacok orang. Karena awal dari itu banyak mabuk. Nanti dibakas Quran yas'alunaka 'anil khamri napa wal maisir. Akhirnya mabuk, baru mabuk. Ya pun betul terkendali toh terus merkosa, baru merkosa mate. Jadi ilmu itu melane sing ikhlas. Jadi cara ikhlas itu gampil. Kan nyebut Allah. Mana kiai kuno arif ikhlas itu apa? Ikhlas itu sing ibadah krana Allah. Jadi paling gampang tak arif ikhlas itu apa? Sing isnat, sing nyendekno kabeh amal ning Allah Subhanahu wa taala. Eling Allah itu mesti ikhlas. Jadi mau eling Allah, kadun nafsu itu buang jauh-jauh. Iku nunjukno nak manusa mau sepiro. Manusia itu gampil. Kalau dikonco Gus nak guyon mbek kula, manusia dibeli gampang sakalakan lagi. Misalnya Gus utawa kiai nerangno nasab penting. Anak kiai udah ngene-ngene keturunan nabi ngene-ngene. Bareng mulai ngaji ono wong wayu ora anak kiai wis rubah gak penting nasab penting. Wis rubah manusia ku gampang, nggih. Manusia ku gampang rubahi. Ono fakta sithik neru. Mulane jare kiai kula kena dadi kiai ora iso ora ngelem pangeran. Teorine manusa kalah kabeh. Sare sampean dadi kiai. Dadi kiai gedhe. Rata-rata kiai gak seneng santri. Go oleh mulyano santri entek ngamek. Tapi nek wis dadi kiai ora pati yo. Kangger santri sowan cerita masalah. Rabi rung di omah, mbok rabi bojone judes, mbok rabi ra tau di Sementara sing ora santri iku ngaturi kiai, bupati sowan nek dhuwit 1 juta. Wong setengah abangan rapati sholat ngaturi kiai. Mulane jare nek wis ngoten niku fakta. Mulane jare kitab-kitab tasawuf kadang wong saleh medhit ora pati saleh lho. Mulane Nabi riyen ngelingno inna wa la yu'idu hadatin birrajulil fajir. Kadang wong ora bener semangate ra karuan. Tapi di acara pengajian di pembangunan masjid ngajak wong saleh kabeh ra dadi. Wong ciri utama wong saleh iku pridang-priding. Mulai riset sunai pangeran ciri utama wong saleh pridang-priding. Cara bapak zaman almarhum
Wong soleh bekar-bekar serak hasil tidak urusan apa? Serak hasil. Buta wong nekat. Mulane Nabi ku pinter. Nabi nak ngelem Abu Bakar sing di langit. Abu Bakar afdhalus soha. Tapi Nabi ora pintu soal perang ngongkon Khalid bin Walid. Mergo buta preman. Nah, kabeh sejarah nak Nabi perang panglimane Abu Bakar apa Khalid bin Walid? Khalid bin Walid preman apa? Preman. Mulai dhisik yen ngoten. Aturane yen ngoten. Mungkin manusa ngoten. Sami sampe dadi kiai ki ngoten. Sing rapati santri, sowan lu ngotar ngaturi. Si santri ya cerita masalah iki. Ana sampean gedeng yo keliru. Tapi ngaku ilmu hikam wis, entekno pengiran. Jeneng kersane pengiran modele urip ngono apa? Selesai kan? Kowe ora gedeng santri, ora gedeng wong do. Wong dolim sowan rene ben tobat tak ajari yo kersane Allah. Santri rene kangen kiai ini yo kersane Allah. Pun selesai kan? Semari kowe bingung iki mergo nuruti khazun. Nafsu iki ngekeki aku badhe, iki ra aku rugi. Malah bingung to. Wah bolak-balik nak eling khazun nafsu ngelu. Oh mareni kowe ora ono. Paham gitu, gampang ini mumpun mulang haram tadi. Soalnya sering maca napa? Ilangi napa kabeh kersane pangeran ya falu napa? Mayasya. Dadi kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tas'a wa tanzi'ul mulka mimman tas'a wa tu'izman tas'a wa tu'zilluman tas'a. Enggak cepet. Mboten cepet seperti kados masalah nasab, Pak. Wonten ning elek. Gara-gara elek ra payu rabi untuk biasa. Ana wong biasa ra dinasab wayu, dirabi sayid. Anake wis sayid, cepet to. Wong biasa wayu, dirabi Gus to kiai to sayid. Periode kedua wis langsung anake Gus to sayid. Ana ning elek, anake kiai elek, dirabi wong biasa. Ya anake langsung biasa. Iku gampange watu izuman tasa, watu ziluman. Cepet menusane napa? Ya ora ana apa-apa. Mane kula tak ngerti kalian kanca-kanca ngalim. Gus jenengan nyanyaran kok damera dame piye? Kemarin bingung nuruti hadzun. Nuruti pangeran ora ono bingung. Kula umpama nggih, kula umpama ditakdir gak dipengaruh. Misale jenengan ra seneng kula santri kula mboten susah. Sithik mboten susah. Lah kok mulya. Nanti susah perkara kalian. Dadi sing mari susah yo mergo delok makhluk. Manusa iku penting. Pengaruh napa? Nah awalnya bab ora penting kan selesai to. Jadi bolak-balik mari susah iku eling khazun. Nek eling Allah iku ala bizikrillah tatmainnul qulub. Nah, mulane niki penting sakjane iki. Wiridan-wiridan thariqah nu sing salah nutung mriku. Jadi boten perlu eling Allah dengan jumlah saja, tapi akidah. Sakjane tiang-tiang mursyid itu kan ngajak eling Allah suwi maksudnya ben sampai jadi mental. Jadi dijak bareng-bareng istighosa kubro. Tapi maksudnya mursyid-mursyid zaman Abu Yazid Al-Bustami, Syekh Hasan Asy-Syadzili maksudnya mboten iki. Jumlah itu tidak penting, tapi tertanam betul betapa pentingnya faktor sing jenenge Allah. Itu yang paling prinsip, tertanam betul faktor sing jenenge dan sampai nyebut jumlah itu, nak maca Allah ping 1000 mari ngene, nak maca ping 500 marai ini kok terus hitung-hitungan jumlah ambek Allah jadi dagang. Rata-rata ijazah ra koyo wong dagang to. Nak maca ping 1000 untuk ngene, nak 2000 ping pemene nak keluar 10.000 suwengi malah ngene. Jadi sebetulnya mursyid-mursyid thariqah itu ana salahe kok pentingnya kok jumlah. Tapi nggih saya artinya tetap saya. Bagaimanapun wiridan saya, tapi harusnya yang lebih penting ditanamkan. Inti eling Allah itu untuk membunuh atau melumat atau ngilangno hadzun nafsi. Paham ya? Karena eling jumlah tok sampai nyebut Allah ping 100 ping 1000 tapi cek hadzun nafsi ya tetap sampai gampang takabur, gampang putus asa, gampang salah. Iku maksudnya ala fi zikrillah tatmainnul qulub. Nek eling Allah iku ati tenang. Mergo kowe ora ngarah hasud. Soale sampean ditonggo duwike akeh rezekine akeh. Nek eling kok Allah mesti ra hasud. Allah lagi maringi dekne rezeki akeh. Ya wis kan kabeh ngasuti Allah. Mboten saged to nggih. Tapi nek nyebut wong iku, trimo parman kok duwike akeh entuk kondi. Oh wis awale nyebut wong kan nggih. Trimo parmen kerjane ngono kok duwike akeh entuk kondi. Tapi ora sampai nyebute Allah kan selesai to.
Allah ngekek ini rezeki akeh. Urusane sampean mbek Allah to. Kan malah keren to. Dadi ono apa wae urusane langsung mbek Allah. Allah ngekek ini rezeki akeh. Allah lagi ngekek rezeki aku sithik. Dadi urusane Allah terus. Ana selesai. Tak jane medun derajat lho sampean urusan mbek wong. Terima parmen kok duwe akeh. Akhire urusane sampean mbek parmen to. Nggih mboten. Lho enggak. Katakan kiai bertuntang-pertuntang mergo ana bupati dolim. Cah iku Gus, nak sapi welek wong kurang ajar dadi bupati, gak terima. Terus tak jawab ngene. Nah, aku malah ora trimo mbek ilmu. Yo ngaji mulai cilik ora trimo mbek keputusane pangeran. Angger mbok awali ngene. Ya Allah nak ngersakno Parmina sudah dadi bupati. Lah gampang. Gampang mudi, cara nglatih ikhlas. Allah nak ngersakno Parmina sudah dadi napa? Bupati. Nah, sampean soal protes. Tapi niku, nak dadi bupati ini melanggar ilmu syariat. Lha iku kewajiban ulama ngandani, tapi nak dergi tetep salah. Soal iku jadwal amar ma'ruf nahi mungkar ngoten mawon iki mboten. Misale kita ora bupati dolim mak kita ulama duwe kewajiban amar ma'ruf nahi. Nah, tapi soal dergi iku tetep salah to nggih. Cuma Parmen udah dadi bupati, ini kurang dinasab kok ngiyai. Oh, orang dinasab kok ngiyai barang mbok bakas. Mesti nak, ya mergo gara-gara gak nyebut Allah sing mbok sebut ku nasab manane. Mbok sebut Allah selesai. Allah nak ngersakno. Iku trimo anake si A si B, bapake dhisik-isik ngono kok saiki anake ditakdir dadi kiai. Nek Allah ngersakno ora ono mukhal, selesai kan iki. Ini jenenge ala bi zikrillah tatmainu. Oh, pokoknya harus sing mbok sebut faktor Allah mesti dadekno damai. Nah, maksudnya toreko kan nyebut Allah terus ngoten niku ben tertanam pentingnya faktor sing jenenge Allah. Jebule mau disebut jumlah itu. Nah niku sakniki didandani ya nek iso ya jumlahe ya atine. Nek ora iso salah sitok. Salah sitok ya ati ae paling. Kul yaumin huwa fi sa'antis kabeh hari waktin wa ta'awul fi sa'in dalam keputusan. Amrin diksi keputusan yuziruhu kang ngetono sapa apa ing amar ala wifkima. Ing antase nyocoki perkara qadara kang wis nekdir sapa Allah ing mafil azali ing dalem zaman azal. Min ihya'in saking uripno wa imatatin lan mateni. Wa izazin lan mulyana wa iklalin lan ngina. Kabeh wis ditakdir pangeran. Mulai wong ditakdir urip mati wa izazin lan mulyana wa iklalin lan ngina. Ngina. Ya mari sampean janggal perkarane iku. Trimo parmin ora dinasab kok dadi kiai. Trimo parman kok dadi bupati. Salam dhewe ora unsurna Allah. Nek cara unsurna Allah selesai. Allah nak ngersakno cah. Wong kok ino saiki dadi mul. Ya padha wae nek ana mulya sampean jengkel, Bro. Kiai jebule ngono. Mereka nyebut makhluk jenenge kiai. Nak wis ngersakno pira wae. Ini selesai kan. Wa idlalan lan nginakno wa ifna'in lan nyugihno. Wa idamen lan melaratno. Iki kabeh kersane Allah. Nguripno mateni mulyakno nginakno wa ifna'in lan nyugihno wa idamen lan melarat. Wa ijabati kain lan nyembadani wong sing donga wa ito isa ilen nang ngekeki wong sing njaluk wa khiri dalika fa bi ayyi ala rabbikum atukadziba. Jadi salat itu kebaikan yang sudah bawaannya dulu. Jadi sudah bawaannya salat itu kebaikan. Maudhu itu sesuatu sing asli. Pokoknya salat itu mesti apiye. Larangan 3 salat ini bisa dibatalkan kalau ada sebab yang mukorin. Misalnya bar ngasar kok ana wong mati. Berarti kita angsal salat napa? Jenazah. Utawa kowe bar subuh mlebu masjid terus dhe wudu. Niku ana ulama sing darani tetep salat tahiyat napa? Masjid. Mergo sebabe nggih dukhulul masjid. Niki rungokno tenan nggih. Nah, terus yang menjadi kontroversi mulai zaman ulama ngantos samangke itu kaifiyah kados traweh. Wis ora usah tersinggung niki ilmu. Teng riwayat-riwayat Bukhari Muslim, Nabi nu nak witir itu 9 rakaat. Lam yakut min hunna fi akhirihinna illa wahidah. Di Nabi nate sholat witir itu 9 rakaat enggak duduk sama sekali, mau terakhir duduk pas ke-9 terus salam. Nah, sebagian riwayat Nabi memotong sholat itu sholatul laili masna berarti 2 8 terus 1 witir. Niki rungono tenan. Sehingga ketika ada sholat tarawih yang 4 rakaat tanpa tasyahud, sebetulnya secara fikih pasti kita sepakat sah. Karena kalau 4 rakaat tanpa tasyahud pertama, kenapa kita katakan sah? Karena Nabi malah pinten
Songo luwih seru to. Mboten iki karena yang menjadi kontroversi. Nah, dan tidak satupun ulama di dunia yang mengatakan tasawuf awal itu wajib. Sampean yakin tasawuf awal wajib napa sunat? Sunat. Artinya khasnya hukum sunat itu gimana? Kalau ditinggalkan tidak batal. Berarti misalnya ono tarawih 4 rakaat berturut-turut, berarti tidak ada masalah karena yang ditinggal artinya tasahud awal yang kita yakin itu hanya sunnah. Tapi mudah dasar serah cocok itu tidak ada masalah kan. Kalau terang lagi masalah sholat ya. Terus kalau tak terangno dari awal redaksi ini Nabi, terus kalau terangno hukum fikih, badhe niku nembe kalau terangno ilmu filosofi ini sholat. Ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku teng hadis sahih mutawatir niku as-sholatu khairun maudhu'un fa aktsir aw aqillah. Kula balen malih. As-sholatu khairun maudhu'un fa aktsir aw aqillah. Jadi sholat itu kebaikan yang sudah bawaannya dulu. Jadi sudah bawaannya sholat itu kebaikan. Maudhu itu sesuatu sing asli. Pokoknya sholat itu mesti api. Sebab niku ngendikane Nabi cek kowe ngekeh-ngekehno jumlahe sholat, cek jumlahe napa sih? Dalam konteks artinya sholat fardu karuan nggih, kaifiyahe karuan, aturane karuan. Terus sholat itu wonten disebut an-naflul mutlak atau sunat mutlaqah. An-naflul mutlak atau sunat mutlaqah itu pantangannya hanya 3, enggak boleh ba'da subuh hatta tatlu asyamsu sampai srengenge napa meledak. Enggak oleh pas waktu zawal. Nggih niku antarane mriki pinten nak zuhur nggih? 12:05 menit. Wis pokoke meh zuhur niku mboten angsal. Iki jenenge wektu napa? Zawal. Terus nomor 3 ba'da asar nganti napa? Surupe napa? Srengenge. Larangan 3 salat ini bisa dibatalkan kalau ada sebab yang mukorin. Misalnya bar ngasar kok ana wong mati. Berarti kita angsal salat napa? Jenazah. Utawa kowe bar subuh mlebu masjid terus dhe wudu. Niku ana ulama sing darani tetep salat tahiyat napa? Masjid. Mergo sebabe nggih dukhulul masjid. Jadi hanya ada pantangan niku wau. Niki rungokno tenan nggih. Nah terus yang menjadi kontroversi mulai zaman ulama ngantos samangke itu kaifiyah kados traweh. Wis ora usah tersinggung niki ilmu. Teng riwayat-riwayat Bukhari Muslim, Nabi nu nak witir itu 9 rakaat. Lam yakut min hunna fi akhirihinna illa wahidah. Di Nabi nate salat witir itu 9 rakaat enggak duduk sama sekali, mau terakhir duduk pas ke-9 terus salam. Nah, sebagian riwayat Nabi memotong sholat itu sholatul laili masna berarti 2 8 terus 1 witir. Ini rungono tenan. Sehingga ketika ada sholat tarawih yang 4 rakaat tanpa tasyahud, sebetulnya secara fikih pasti kita sepakat sah. Karena kalau 4 rakaat tanpa tasyahud pertama, kenapa kita katakan sah? Karena Nabi malah pinten songo luwih seru to. Mboten iki karena yang menjadi kontroversi. Nah, dan tidak satupun ulama di dunia yang mengatakan tasyahud awal itu wajib. Sampean yakin tasyahud awal wajib napa sunat? Sunat. Artinya khasnya hukum sunat itu gimana? Kalau ditinggalkan tidak batal. Berarti misalnya ono tarawih 4 rakaat berturut-turut, berarti tidak ada masalah karena yang ditinggal artinya tasyahud awal yang kita yakin itu hanya sunat. Tapi mudah dasar serah cocok itu tidak ada masalah kan. Dalile apa ya? Dalile ra cocok. Lah sing darani masalah padahal darani tasyahud awal iku sunat. Kowe salat zuhur tasyahud awal sunat atau wajib? Sunat. Nak sunat tuh khas ya, ditinggal batal lho ora. Mboten. Tapi nak sing ra cocok ya batal. Ya hukum ora cocok ra cocok. Mboten iki kula terangno. Nah, tarawih itu yang kontroversi ini teng kitab Majmu' karangan Imam Nawawi. Ya akal-akalane tiang-tiang niku. Kula nganti sakniki kan mboten nate ngimami, tapi nggih tak kandhani imam. Soale niat ngakali pangeran, tapi pangeran bakali ya ora kena.
Ngeten, ini dawuh Imam Syafi'i. Tarawih itu kalau terakhir kan pinten 3 rakaat. Kan 2 rakaat dulu. Lalu pas 2 rakaat itu pas witir, yang witir kok tarawih. Yang terakhir witir 3 rakaat itu 2 rakaat sampai niatnya witir nopo. Witir. Setelah 2 rakaat sampai salam ndak? Salam. Itu menjadi sholat teraneh di dunia. Karena kue muni witir tapi jumlahnya 2. Nah, itu sholat teraneh nopo di dunia. Terus sampean muni ngene, mboten Gus maksud kula niku telu tapi lurus sih. Berarti kayak kudu nerangno pangeran, kudu kamu pangeran kayak penjelasan. Gusti ini 2 sementara loh, nanti ada. Karena jika Tuhan tidak kamu kasih penjelasan, akan aneh kan disebut witir, tapi rokaatnya 2. Maka kamu harus niatnya, Gusti ini cicilan witir. Nah, sehingga jangan kira engkau 2, tapi ini nanti 3. Nah, itu makanya setiap bilalnya atau matinya kan solu sunnatan rakaataini minal witri. Jadi diumumkan sholatlah 2 rakaat, tapi yang satu paket dengan cicilan witir lah. Itu lucu. Karena Anda sekali bilang itu witir, berarti Anda bohong kan? Nyatanya 2 rakaat. Tapi kritiknya Imam Syafi'i ini kan lucu. Imam Syafi'i yang imam kita tuh mengkritik itu sholat aneh kalau begitu. Sholat tuh kalau sudah salam itu dianggap sholat mustaqillah, sholat yang mandiri. Gak bisa sholat kok bertakluk dengan sholat setelahnya. Sholat itu kalau sudah dimulai takbir, diakhiri salam ya selesai dan menjadi sholat yang mandiri. Gak bisa sholat yang mandiri nih. Engkau nasibku ngenteni yang satu itu iso sholat nggak selesai yo. Selesai. Sebab itu seharusnya witir agak resiko ya 2 rakaat langsung tasahud awal, engkau terus tambah 1 rakaat. Kados mirip maghrib lah, mirip apa? Maghrib. Tapi itu kan masalahnya tidak populer juga. Nah itu. Akhirnya diakali wa shollu sunatan minal witri nggih. Temriki ono minal witri kan? Itu kalau diterjemahkan salatlah kalian paket witir tapi ganjil sih, paket witir tapi gendep sih, tapi sementara Gusti tapi kan kita sih. Bingung itu cara pangeran dia bingung tenan ngadepi. Nah, makanya itu nak cara kula ya ora usah dijero-jerokno pokoke ngono iku ya dadi barang keliru kadang ya muga-muga sepuro pangeran wis ora usah ngono. Jadi nak salat ya nak cara Sayyidina Utsman itu memang beliau bilang 2 rakaat itu berdiri sendiri karena salat itu setiap 2 rakaat selesai. Setelah salam itu selesai. Nanti yang witir ya 1 itu. Makanya 2 itu ora usah ana witir-witiran cara Sidina Utsman. Muga Nabi dawuh wa autir bi wahidatin. Kemudian salat-salat Anda yang 2 itu ditutup witir. Berarti ya yang salat kedua ya sholli sunatan ya biasa saja nafal mutlak. Enggak usah nyinggung-nyinggung napa? Witir. Oke. Loh ini penting sekali karena nyatanya ada witir kan? Nyatanya tidak nopo witir. Lah nanti yang 1 terakhir witir. Ya tapi adatnya ngoten niku. Jadi ini perlu sampean ketahui salat itu memang banyak masalah di secara fikihnya karena tadi kalau sampean niat witir setiap sudah salam itu kan berarti selesai dan berdiri sendiri. Lah kok suwe-suwe nak rakaat sing terakhir batal lah berarti sing ngarepe melok batal. Mergo sak paket koyo capres mbek napa? Cawapres. Ya ora iso salat kok ono. Ah itu paham ya. Terus niku kaifiah salat. Di sampean memang akal-akalan tengene witir pun bener solu sunnatam minal witri rakaataini. Jadi niku rontok bener ya rontok ngawur. Ngawurnya itu tadi wong salat iku mustaqillah setelah ditutup salam selesai kok bergantung. Hanya nasib 2 ini kan bergantung setelahnya kan? Mana ada sholat kok sudah ditutup berkaitan. Mulane kula niku nak witir ya ora tau tak niati witir. Wong kula ora cocok mbek pengumuman niku ora pati cocok. Tapi kan kula makmum. Ora malah dihisab kan cara salah ya. Sholli sunatan anut imam teng ati kula pun supaya nah imam salah ya malah salah nak bener ki melok napa? Bener. Tepak-tepakan ngoten mawon. Jadi kalau ini wong alim fikih tapi paling tersiksa. Aku kalah mbek adat, kalah mbek nopo adat.
Tentang adat ora apik. Jare Nabi kono umume wong ya melok umume wong. Nek wong bento ya melok napa? Bento. Nah, itu intinya Imam Syafi'i harusnya punya rasa malu orang yang mengatur sholat sedemikian rupa. Sebenarnya sholat itu niatem salah lah, keliru lawung sholat itu wes apik, ora usah detail-detail napa niat. Lalu dari Imam Syafi'i kowe mlebu masjid niat duha ya untuk tahiyat masjid, niat tahiyat masjid nek waktu duha ya untuk duha. Karena wis barang apik, piye-piye tetep apik. Ngono, dadi ora usah ribet-ribet niat ngono bae wong barang apik. Paham gitu. Tapi kan sederhana kan sebenarnya kita tidak perlu bulat. Tidak perlu apa? Bulat. Paham gitu. Terus ini penting. Nah, terus yang ketiga masalah kesunatan jamaah dan tidak. Ini kalau terang detail. Menurut hukum fikih, tahajud itu jelas gak disunatkan jamaah. Witir juga gak disunatkan jamaah. Tapi semua ulama yang bilang tidak disunatkan itu nggak ada yang memfatwakan hak batal kalau berjamaah. Jadi tidak ada yang bilang dikatakan batal kalau jamaah. Cuma tidak disunatkan jamaah. Tapi Rasulullah itu pernah main di salah satu sahabat di waktu duha. Sahabat itu sakit, ingin ngundang Rasulullah, kepengen dalamnya dikenangan nanti tinggi sholat sinten Rasulullah. Ternyata Rasulullah ketika sholat, anak-anak dan istrinya yang sakit tadi ikut jamaah dan Nabi membiarkan. Bahkan Nabi sempat ngatur shaf. Padahal itu satu bentuk sholat yang kategorinya nggak disunatkan apa? Jamaah. Itu makanya Imam Nawawi bilang sholat-sholat yang nggak disunatkan jamaah itu masih boleh jamaah. Seperti witir, duha. Oke, tapi aja terus jadi gerakan tahajud bersama. Nah, ini kalau ora cocok nih. Wong ora kepengin tahajud kok dijak nopo? Tahajud. Mula genate dipamiti Gus nek tahajud bersama. Cangkem ora usah. Wong sing ngeloni bojone yo lagi ibadah, bocah ibadah sing ora enak. Mergo jare Nabi wis jelas wa fi buti ahadikum sedekah. Tadi kowe iku malah lucu. Wes ibadah kok bocah apa? Ibadah. Jadi sing ngeloni, lho ngeloni ra kudu ngeloni bojo, ngeloni anak iku ya napa? Ibadah. Takokno ruhen. Nak ngeloni bojo gak di masa depan ngeloni apa? Anak. Ngeloni anak ki napa? Ibadah. Ning omah jaga anak bojo timbang dhewean ki napa? Ibadah. Jadi bukti nak Nabi kekasih Allah sampai barang sing makdum sing ra ono lah. Nak Nabi ngendikan kok dadi titah. Wis dadi titah. Masyhur delok nang mukjizat-mukjizat kanjeng Nabi mosok. Napa jenenge? Zira usatin cara mriki sampil gitu. Sampil wedhus iso. Banyu nggih ngoten. Niku sahabat sak masjid krungu kabeh ketika Nabi bikin mimbar baru terus mimbar yang lama mau enggak dipakai. Iku terus lagu aninun ka anin. Nangis. Sahabat kok. Sampai Nabi didem-demno terus dipakai sandaran tetap dipakai. Nak nol terus ini asal dipasang. Karena itu tadi. Neng kersane Allah itu koyo hewan-hewan apa benda-benda mati iso. Lah Nabi kekasih Allah diberi kemampuan itu. Masyhur apa itu nenggone tiba diterang. Ada hewan dop, ada bakor, ada apa lapor ke Nabi. Jadi ono sapi untuk lapor ya Rasulullah. Saya ini dipekerjakan orang itu melebihi jam kerja saya. Majikannya diceluk, sapi murah aku. Jadi kan kerja dong ini lah roh. Dan kode aku sapi ini. Ya apa di rumah dong? Sapi tak belajar kok pirsa. Sapimu sih. Iya gitu. Majikannya akhirnya ngerti. Berarti sapi mulut mau sopan kerja. Terus rakyat. Makanya ini benulan sama nih ngaji. Sunnah Rasul, tapi kita kabeh roh ukuran. Ono sing sosok sing. Sing kita gak mungkin. Mari kita takok iki. Mulane hukum mbek sejarah itu gitu. Nabi Musa di rumah Firaun. Wes ngono tok sejarah. Tapi kira usah ge hukum nak ngono. Wong Islam oleh bayi Islam oleh di rumah wong kafir tenan. Paham ya, jadi hukum ya hukum, sejarah ono maksud. Yang kan ngaji ini nang. Ora usah kecangkeman, orang alim semono. Kene sing alim wae ngomong mikir, kono sing alim ngomong plang.
Bingung mau ngerasa orang saiki. Beruang komen doang rusak. Jadi paham ya, ciri khas Nabi itu sulit diduga. Ya, tapi kita itu nak wis maca kitab kata, terus ngerti sunnatullah kata, ngerti. Pangeran itu iso gawe pandan wangi tetap wangi, senajan to ditandur ning peceran sing bau. Mergo pangeran tetap iso mengelola. Tapi kowe tetep darani ra oleh barang suci kok najis mesti dadi najis cara fikih. Tapi cara pangeran yo ben ngono pangeran iso. Lah kowe cara fikih yo tetep ngene dong kene ra iso. Paham nggak maksudnya? Ya semua, ilah yang milki apa hukum? Ada pangerannya, agar ditakoi, semua. Jadi saya Nawawi Banten pas ngarang tafsir Munir, Nawa yahkumu mayu, Nawa gaya hukum terserah sendiri kersane. Tahu saat takono 5, kenapa? Yo, wes pokoknya pangeran ngendikan kono ya. Langsung terserah, pangeran cenger, ngersam. Kira usah takono 5, kenapa? Karena pangeran disombukten, misalnya barang najis. Dikelola pengiran di suci. Ibu mau misalnya ke darah di pandan wangi ditaturin pencerahan itu daunnya suci apa najis? Suci. Saya kira mangan pitik halal lah haram. Pitik ayam halal. Saya kira daging pitik materi ini kok. Mangan apa jadi pitik? Cacing dipangan, kodok badang dipangan kotoran manusia. Terus yang jadi daging itu materinya dari apa? Gak jawab pak. Ibu bawa modal yang kodok. Kayak mangan pitik materi ini rako badang. Tapi pangeran iso ngelola iso buktekno. Badang kodok di pangan pitik, piye pangeran oleh ngelola jadi daging pitik seger. Terus ngono nasibe apik diarani halal ya to. Padahal lagi langsung mangan kodok. Haramnya gampang kodoknya cekel pakakno. Pitik. Mulane kadang-kadang jek ana ora suwike kan akeh mangan suwike langsung mau. Ya wis suwikene dipakakno. Ayam, engko ayame dipangan. Lah saiki ana ambune kodhok to. Ya serang. Iku pangeran ketok pangeran, kabeh iso diatur. Mulane yahkumu mayurid. Ora kok sesuai maslahat ora maslahat pokoke wae yahkumu mayurid. Allah ku memberi hukum terserah sing dikersakno. Iku masalah-masalah sing akhiru fi uqulul ulama. Akale ulama nek ngadepi hukum ngono iku bingung. Akhirnya mau samina wato. Ya sudah kalau kita agak paham wis pokoke samina wato. Ora usah takut. Takut repot. Ya kados ngaji ke sore mau. Nama ahlakal ladina min qablikum kasratu masailihim wa ikhtilafahum ala anbiya'i. Nanti do rusak kok kakean. Cangkem. Akhirnya jadi bodoh mau kalau ngaji sore. Kenapa dalam hukum Islam warisan lelaki sama perempuan kok beda? Lelaki dapat 2 bagian, perempuan dapat 1. Apa bedanya lelaki dengan perempuan? Bener dia jadi pakar kok goblok. Lanang wedok ora ora bedane. Wong alat kelamine wis beda kok ora ora bedane. Ngono kok dadi narasumber. Bubar seminar yang jadi. Mergo dianggap sing takok ngono iku profesor goblok, dokter goblok. Dene karepe kan kampanye kesamaan gender. Hukum Islam seperti ini harus kita lawan, ini diskriminasi. Sekarang musuh emansipasi wanita, lelaki dan perempuan harus sama. Hukum Islam laki dapat 2, perempuan dapat 1. Apa bedanya lelaki dan perempuan? Soalnya dia Jawa Timur. Ini goblok. Masa lelaki sama perempuan dia tidak tahu bedanya? Kalau yang gampang saja nggak tahu, apalagi yang sulit. Lelaki dan perempuan wajib kalau kelaminnya wis. Itu ini bedanya orang. Saya takut apa bedanya lelaki dan ya oknum tapi kok semua pakar. Tapi kebetulan yang diundang termasuk itu dokter, profesor urusan gender, jadi senang deh urusan ngono itu senang protes maksudnya. Karena dia yang kotok-kotok, wah bodoh sekali. Malah takut apa bedanya lelaki dan terus kalau yang zaman konco kulo mondok, bapak kulo saya jadi bodoh. Nah, kenapa? Kalau dia nyokok, mau ngajak bapak. Kalau kan sering duit kulo telas khusus nelpon bapak. Pak kirimi malih duit. Bapak kulo tak. Dia cuma menjalur duit bawa apa? Wong ora ora gunane duit ora bodoh. Kurang ajar. Coba mondok, bapak kulo tambah bodoh. Terus agar ngamuk iku, "Pak men yo kiriman duit bawa apa?"
Lu wong ora ora gunane. Duwe iku ora bodho. Duwe sira gunane opo? Ya akeh. Wah nek dadi bapak-bapak aja geman ngomong ngono ning anak-anak. Bahaya. Iso kita darani apa? Mergo ora ono gunane. Duwe. Mestinya bahasa lho pe lali to cung iki tak kirimi ngono. Jadi anak kita sing tersangka lho pe lali. Aja kok takok. Duwe kok apa? Wah ya bodoh. Wong ora ora gunane. Kasus ngono niku. Jadi paham ya kula suwun nggih, pokoke ngaji, pokoke mulane teng usul fikih ada kaidah gini, kula warai usul fikih. Waqi'atu ainin itu tidak menjadi sumber hukum. Yang jadi hukum itu kias, bukan waqi'atu ainin. Kalau waqi'atu ainin ya sudah dianggap saja sejarah. Ya dianggap saja apa? Sejarah. Karena waqi'atu ainin memang kejadiannya seperti itu mau apa? Tapi tidak usah jadi sumber apa? Kayak nanti Nabi Muhammad faktanya nanti di rumah Abu Lahab. Musa tahu di rumah Fir'aun. Asia jadi istrinya Fir'aun. Terus bawa fakih berarti boleh perempuan muslimah dinikahi non muslim. Mergo Asia itu muslimah, Fir'aun wah tempat kafir, terima kafir. Terus kayak fakih orang mahasiswi wedok disenengi wong Kristen sah buktinya Asia dirabi rokok. Paham ya? Rawoleh tetap kabeh ulama ijma. Nak muslimah rawoleh dirabi wong kafir. Tapi nak muslim iki ana kemungkinan rabi kafir wedok kitabi. Tapi nak wong wedok muslimah ana gak ulama sing darani oleh dirabi wong kafir aja. Enggak ada. Paham ya? Lah soal lah saiki Asia kok dirabi Fir'aun. Waqi'atu ainin. Pokoke tawono kejadian ngono. Paham? Tapi ora usah dadi sumber hukum. Paham? Paham, mesti gua awas. Mau kan si pantas Rafa mungkin deh berdarah. Soalnya aku ngaji terus, Rafa di sini wong. Ini masalah paling sulit dalam fikih. Ada waqi'atu ainin, tapi tidak boleh jadi sumber. Kayak tadi, ketika Nabi diembargo di Mina, di Aqabah itu yang nolong Said Abbas. Padahal zaman Said Abbas masih belum Islam. Tapi nggak boleh terjadi hukum. Kalau gitu berarti wong Islam oleh jaluk tulung wong kafir. Berarti oleh pondok ngajono proposal ning politik atau parpol sing Kristen. Nyoro nak bantem hukum yo hukum, waqi'atu ainin yo ben waqi'atu. Ini penting kalau terangkan, itu saat ini kuwatah sidik-sidik muni sunnah rasul hukum. Itu butuh analisis ilmu. Jadi kitab usul fikih itu kitab yang analisis bagaimana cara istinbat, cara nopo ij. Nah, nuruti waqi'atun misalnya tentang contoh non fikih awas gitu, salah paham rokok. Anak tiri, misalnya saya nikahi rondo sebagai anak itu. Ya belum misalnya nikah rondo itu Mustafa lah yang pantas nikah rondo. Mustafa nikahi rondo, Ruhin ya belum. Kan ya misalnya kita nikahi rondo. Ayo, anaknya ya, misalnya rondone umur itu 3 tahun, anaknya umur 18. Kan dicek pantas podo-podo dirapi. Kalau masalah rondo di anak ayu, ibu ayu di pengalaman kan dari bapak. Undak rapi bapak, guru agama. Sebenarnya aku senang ceperawan umur 20 tahun dilamar. Pas ngelamar itu dibutuh ibu itu umurnya kaca sedikit, 32 luwih ayu. Yo pas metuki mergawe lamar bareng wae. Mugi kalian jenengan atau seperti. Ibu ya kok sarap ya kok gelem. Akhirnya karapi anake rapi. Tujuh ono sarap. Ora aku sing sarap ya ibuke. Bareng ibuke diprotes ana ibu Pak aku pengen lamar aku kok rapi sampean. Nduk meje enom gampang payu. Ya cuma nek mlaku sik. Piye? Foto sarap ya. Ya sampean tak bedhe. Terus rondo sing wis di anak itu, mungkin rapi rondone ibu. Terus wis dijima, bahasanya harus vulgar wis dijima. Boleh gak Rufen itu ngerapi anak tirinya? Gak boleh. Itu di Quran diceritakan gini, dan kamu haram menikahi anak tiri yang serumah dengan kamu. Waroba ibukumul lati fi hujurikum. Kamu haram menikahi anak tiri yang serumah dengan kamu. Min nisa ikumul lati
dakhaltum bihin. Dari perempuan itu ibu yang sudah kamu jima. Fa illam takunu dakhaltum bihin fala junaha alaikum. Nah, tapi semua ulama ijma, anak tiri itu serumah atau tidak serumah, asal ibunya sudah didukhul, anak tirinya haram dikawin. Lalu kenapa di Quran ada kata fi hujurikum, anak tiri yang serumah? Itu waqi'atu ainin. Seringnya anak tiri itu serumah, tapi itu bukan illatul hukmi, bukan pokok hukum. Paham ya? Dan aku tanya pokok hukum atau ini? Anak tiri yang haram dikawin itu yang serumah. Jadi kalau anak tadi yang anaknya di Jakarta, sing ibu eneng Bantul, berarti Ruhin ya oleh ngerabi ibu ya oleh ngerabi anak rokok selawase tambah keriting. Nah ini kan bayangkan ngaji istimbat itu sesulit ini karena ada aturannya di kitab usul. Jadi usai gue malah nganggo mau terjemah dok Quran terus gue ngomong hukum malah nabrak nanti. Jadi sing ngaji usul fikih kitab pirang-pirang kadang sih bingung. Kono ora tau bingung, menyerah roh ya tadi malah penak ngraro malah pede. Lo gila ada debat ngoten. Apa sih Pak? Gak salahnya kita di mana? Aku tak ngomong, aku mau debat dengan takabur. Wong itu jare Nabi mesti salah, dia salah merah roh. Wong kok bodoh ngantimu. Liyane Nabi wong mesti disalah, lha kowe salah merah roh, malah takok apa salah saya. Berarti ki sombong wong ora roh. Saya enggak mau debat sama orang sombong. Ya sudah oke, saya salah. Ya sudah salah ngaji aku lah, apa salah. Sudah aku Abu Nawas sebetulnya. Abu Nawas ora iso pidato, tapi dia kon pidato. Pinter. Para hadirin ini rasa pidato. Kamu orang bodoh atau orang pinter? Orang pinter ya sudah, saya tidak mau ngomong sama orang pinter. Ya sudah, Abu Nawas kita orang bodoh. Wah, gak seneng aku ngomong bodoh. Paling tak omongin berapa. Akhirnya separuh, ya sudah separuh kita bodoh.